dan moncar sikra kang palatuming perang campo sanyong dali radet welateng kota Banyuwangung manguncang niti benjang sangaji micil Adenya ngetale wawas ong Asungara sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Werkinsang Marudayang Pak Bok balong ali cedhe sapa sing gawe nangka basok dikopyak kari betone iki wonten timbalan Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada inggih. Kakang kula wonten dawuh punapi Adi Guru. Sayekti anggen ulun damel karti sambeka. Damel pejahipun Panakawan Bagong menika. Ulun badhe damel ringkipun Kakang Semar. Menawi Kakang Semar inggih tertentu ingkang sakmangke Kakang Semar badhe nandhang lelara badhe nandhang ruga menawi Kakang Semar nandhang ruga ing sakmangke mboten dangu malih Kakang Semar badhe seda menawi Kakang Semar seda Pandhawa ngrantes awit datan nggadahi pamong menawi Pandhawa ngrantes sami nandhang ruga tumuli para Pandhawa tekaning pati tiyang ingkang boten remen kalian pun para Pandhawa angel mijet wae ngrandi suwe banyu sinaring anggenipun badhe damel cintrakanipun para Pandhawa katitik wonten mriki sampun katingal pamothaipun yoga ulun inggih menika pun Bathara Kala ha nggih lajeng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kadiparan Kakang Narada babar pisan ulun bakal dawuh kelawan Dewa Sarani kula wonten paring dawuh Rama Pukulun babar wisan kinarya ngebyuki kanan ana ing padukuhan mring apus ulun dawuh kelawan jeneng kita kebyakna barisan ing para wadyabala saka negaring Tunggul Malaya sak panengkare pisan kabeh kanthi ana jero nganti ingkang jijir sendika ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pikulun manik moyo lajeng mangkatipun ingkang putra benjang punapa mboyake tang sambung borsa lintang tumuli budhal dina iki Kakang Narada punapi ulun suwun supados Kakang Resi Kaneka Putra anganti sakelimah sangjaning para Durandara para Jawata mandhap wonten ing Madyapada nggih Adi Guru ngestaken dawuh Paduka Adi Pramesti Bathara Guru niki
lamunyo. Mare koden prayetna semuriris semsikik. Kuwi saya atas malan cangkeme pake. Ih. Ngono amit pasang Kalimantan B ki Lurah Semar. Piye anu man? Kepareng kula sowan wonten ngersanipun ki Lurah Semar Badranaya kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Tak tampa tiba padha-padha. Ih. Piye kabare? Kabare Kendali Sada piye? Pangestunipun berkah pamujinipun Kyai Nayantaka sami manggih rayi wilujeng. Ora ya apik-apik wae to Man, ora ana panjalmane mungsuh to. Syukur pinagi sewu bejo kemayangan. Kawonten-wonten ing mertapan manggih ayem-ayem. Datan wonten rubeda setunggal punapa ki Lurah? Ya syukur alhamdulillah. Dos pundi kabare panjenengan? Ya apik kaya ngene iki. Ya kejaman Sinuwun Prabu Sri Rama Wijaya nganti seprene aku ki kere terus Man. Mboten napa-napa. Ingkang penting menika ingkang baku menika dadipun syukuri. Piye Man kabare Man? Ki Lurah Nala Garing. Pangestunipun sae. Wis rambutmu semiran barang. Tuwek semiran barang. Menika kula nggih nutupi rambut kula sing pun do putih. Piye? Menika kanggo kula nutupi rambut kula sing pun do putih. Lah napa iki kethek putih, Kak? Wah nggih. Nggih nyatanipun menika nggih ngaten menika kawontenan kula. Ayo. Senggana eneng apa ki Lurah? Piye? Kula menika ngrumaosi, kula menika ngraos. Bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun mapan wonten ing puputing jaman. Teges badhe mboten dangu malih badhe tumapak parang ageng Bratayuda. Jernyatanipun ngendikanipun para winasis gesangipun Anoman menika namung dumugi jaman para putu-putu Pandhawa benjang. Nalikanipun wayah Pandhawa sampun kajumenengaken nata wonten Prajanagari Ngastina. Kamangka kula rumangsa kula ngrumangsani bilanggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun dangu mataun-taun malah kepara mangabad-abad. Nanging kenging punapa mboten wonten setunggal kemawon dereng wonten setunggal kemawon ngilmu ingkang saged kula mangertosi. Terus karepmu prapta mrene Ki Lurah babar wisan kula menika sampun dangu ingkang kula gadang-gadang kawit alit menika benjang punapa ta kula saged nyumurupi, kula saged mangertosi, kula saged midhanget wedharaning ilmu lepas sangkan paraning dumadi gandeng ingkang kula jangkah ingkang kula rasa treptuin pantes mejangaken ilmu lepas sangkan paraning dumadi menika mboten sanes kejawi namung Ki Lurah Semar Badranaya pramila kula wonten ngarsanipun Ki Lurah Nayantaka kesedua mejangaken wonten ngarsanipun ingkang abdipun senggana menapa ta werdinipun ilmu lepas sangkan paraning dumadi Kyai. Kaki atri sing kapirang ore nanggul kinambet kempit dosang retnaning bawana kita kang walang ati ambel kekek sak dulita mel Anoman wonten timbalan. Janjane iki lakone apa kowe teka sing ta jaluk apa? Ngoke Man. Aku arep mbangun desa kok kowe ngisruh. Lho nuwun sewu. Mbok bilih pancen kula kanggep nyelo-nyelo kula kanggep lanceng nggih mboten napa-napa. Sekinten iki Lurah Bagong badhe nglajengaken nggenipun bangun desa. Kula sumanggaken nanging nggih baken sak rampitipun menika Kyai Semar kula suwun supados mejangaken ngilmu lepas sangkan paraning dumadi. Piye apike Bagong? Ya wis ora apa-apa. Wong mau jare dewa-dewa arep ngamuk ning kene kok. Engko ki malah Anoman iso dikongkon. Lho, wonten perkawis napa? Kowe ora reti to kowe? Mboten.
Mbok kula diparingi dawuh. Ah engko wae engko ora ngerti dhewe kowe. Senggana wonten dawuh ki lho ra. Nek kowe arep ngerti wujude ngilmu lepasangkan malaning dumadi kuwi kowe luwih dhisik kudu isa ngerti sartane kowe kudu isa medharake ngilmu lepasangkan paraning dumadi. Menawi Paduka Kyai Nayantaka dawuh kados mekaten tartentu kula sampun mangertosi pun kula sampun ngregem wedharaning ilmu lepasangkan paraning dumadi. Mbel lho kok mbel. Saka rai-raimu ki ketok nek kowe urung dong ngilmu lepasangkan paraning dumadi kowe ora ngerti. Lho kula menika estu kula mangertosi tenan. Jajal. Nek pancen kowe ngerti sartane kowe wis nampa ajaran ngilmu sangkan paraning dumadi, jal aku tak krungu omongo Anoman. Oh ngaten ki lurah ya. Sejatosipun kawruh ngilmu sangkan paraning dumadi menika namung ngrembak babakan gesangipun titah wonten Madhapada, mbuh menika menungsa, mbuh menika kewan. Ingkang sejatosipun menungsa menika gesang wonten ing tigang alam. Leres napa mboten? Mbuh, coba meneh. Terusane piye kok bener apa ora? Menungsa menika gesang wonten ing tigang alam. Telung alam, sing siji inggih menika alam ingkang dipun wastani alam purwa. Alam purwa menika nalikanipun menungsa menika tasih mapan wonten nggawa garbaning ingkang ibu, tasih mapan dereng wujud manungsa dewasa tasih bayi nanging tasih dipun kandhut dening ingkang ibu. Menika menungsa gesang wonten ing alam purwa, lajeng ingkang angka kalih menungsa gesang wonten ing alam madya. Alam madya menika inggih alam kula kaliyan alam panjenengan menika. Teges menungsa menika nglampahi gesang wonten ing Madyapada menika alam madya. Iya, bener napa mboten? Mbuh tak krungu sik kok. Lajeng ingkang angka 3 menungsa menika gesang wonten ing alam wasana. Alam wasana menika menungsa menawi sampun pejah tartemtu dipun lebetaken wonten ing liang kubur. Supados sak mangke pikantuk pengadilaning Gusti Kang Maha Nasa. Menika ngilmu sangkan paraning dumadi teges menungsa gesang wonten ing alam purwa, madya lan wasana. Menika Kyai. Apik. Gene kowe ngerti? Mangertos. Terus karepmu piye? Kula menika pengin dipun wejang ngilmu pasangkan paraning dumadi. Ya gek njalukan ning bapak. Aku saguh. Aku saguh mejang kowe ngilmu pasangkan paraning dumadi. Ning ana syarate. Kekudahanipun Kyai Semar menapa? Musuh sing do tekan mring apus kae undurna. Malah ngaten kula nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nala Garing Petro Bagong do temandang. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Ngestake jawab. Njaluk pamit, Pak. Nayaka
ora tatanan munyuk putih ora pangling tuwekan Anoman wis tuwek barang isih pupuran putih wolah keparat ayo apa pamu lako dadi iki ana wadyabala tak sawang cat katon cat ora kowe wadyabalane sapa iki wadyabala Tunggul Malaya kaseting Prabu Dewasrani nampa utusan saka Sang Hyang Manikmaya pringapus supaya dibiyuki Batang Sayuta merga Panakawan Bagong sing pakartine kaya menungsa pidrak pejaratan lah parat Marata ngaku kowe sapa takon karo aku tumenggung Bragal Bolu kita ayo wadyabalaning Sang Prabu Dewasrani dasar kepala nyata ayo di kowe kok dadi kelithian mapan ing pringapus barang aja mepalangi lakuku nggonku bakal ngrangket lan Ponokan Bagong kowe arep ngrangket karo Ponokan Bagong kudu iso nglundungke janggane Anoman babu arep Lena Pangidok candhak sirahmu bleh tak nggo tambul kelakone ning kene marganing matimu Singalena Prapteng Lalis kowe tak candhak sirahmu cokot gulumu modar ilang nyawamu dadi rondo bojomu lho menungsa ora tatanane parat
Mati aku. Aduh, piye? Aduh. Iblis. Maju pisan iki wong kene. Wujud kok ngene. Ut. Aduh. Aduh. Wah. Mundur wae, mundur.
piye? Ketiwasan ki Lurah. Ketiwasan piye? Mboten nginten babar wisen. Sekawit kula maju wonten ing pabaratan campo kalian wadya balanipun Prabu Dewa Serani. Nalikanipun kula saged ngunduraken wadya balanipun Prabu Dewa Serani ketitik sami nungsang puyang anumbuk bentus gudal bingung. Lah terus nanging ingkang damel giris manahipun Anoman nika ingkang majeng sanes wadyabala sabrang sanes tumenggung wadyabala tunggul Malaya mriku babar wisan sanes. Sing maju sapa? Dewa Srani sanes. Lah terus sapa ingkang majeng? Iya mriku dewaning para dewa Gewang Pikulun Manikmaya. Kowe wedi karo Manikmaya? Tak kandhangane kene Anoman. Gek saduli tomel Manikmaya kowe iki piye? Aku kok kaget sekawit kowe ngamuk-ngamuk sekawit kowe nesu-nesu nganti aku krungu atur saka Anoman yen to kowe utusan karo anakmu si Dewa Serani supaya ning ngepyake gelaring baris para wadyabala niatmu arep mblengket arep mikut karo anakku Bagong. Nggih Pukulun. Lah kok sakniki paduka prapta teng mriki rawuh teng omah mongko kanthi srana aris mesem guyu terus ngrangkul bapak. Enten apa Pukulun? Niki do mboten jaga perasaan kula soalnya. Ora ngerti pengarepe ngelih ra memangan kok. Direwangi mangan peluk liyane do etel mangan. Ya ming dongaku muga-muga ora keselak garpune. Piye guru eneng apa? Astungkara Sidam sikaring bawana langgeng. Kakang Nismaya, piye? Sekawit estunipun anggenipun ingkang rayi nggadahi niat tuwinancah ingkang kados mekaten menika namung kandhek wonten ing pangucap teges mboten tumus wonten telenging manahipun ingkang arayipun Manikmaya ateges
ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten kekiyatanipun Kakang Ismaya. Ulun menika namung badhe anodi dumateng sepinten ageng palimarmanipun Kakang Ismaya wonten ngarsanipun ingkang rayipun Manikmaya. Katitik malah wonten utusaning adil inggih menika pun yoga ulun pun mayangkara. Ingkang sekawit saged ngunduraken sangjaning para wadyabala saking Tunggul Malaya. Kakang tartentu menawi ingkang majeng utawi ingkang dados mengsahipun Anoman menika para Jawata, tartentu Anoman mboya bakal saged ngunduraken sangya para Durandara. Kakang bocah kok senengane gawe cerita, bocah kok senengane gawe ukara. Lah terus piye? Nek ngono lehmu nganggep lehmu ngluputke karo anakku Bagong iki ora tumus sakjroning batinmu. Nek ngono ora mung kandheng ning pangucap Manikmaya. Inggih kasinggihan Kakang. Jernyatanipun ulun ugi mboya badhe negakaken awit Panakawan Bagong menika tasih atmaja ulun piyambak teka ulun tega ngendhak singara kalawan Panakawan Bagong. Kinarya ijalipun babar wisan Kakang Semar saat majanipun inggih menika pun nala garing kalian Petruk kejawi Bagong dinten sak mangke ulun kanthi minggah wonten ing Kayewangan Suralaya. Kakang arep ngopo? Inggih dep-dep raos tresnanipun ingkang rayi tuwin kula ugi nyuwun pangapunten awit rikala Kakang Ismaya tasih mapan wonten ing Kayewangan kula tansah gendhak sikara kelawan jengandika Kakang Ismaya inggih Kakang Semar Badranaya. Ora apa-apa Manikmaya. Aku ki ora blereng marang kadonyan, aku ora blereng marang kaendahaning kahanan ana ing Kahyangan Suralaya. Ora sah. Aku mapan ning Madyapada kiri arepa kaya ngene kananku arepa sarwa-sarwi kekurangan, arepa sarwa-sarwi prasaja ning atiku wis ayem, atiku wis tentrem. Ngono. Dadi ora usah dadak ketayan, ora usah dadak kowe repot-repot nganti karo aku tojak munggah Kahyangan. Ora usah Manikmaya. Mbak ya nglegani anak-anake to, Pak. Aku ki pengen munggah Kahyangan Pak ta terus. Iya, nek kowe do arep munggah Kahyangan terus mengko sing gara-gara sapa? Ayo sakanane. Bojoku ana. Mosok limbukan pindho. Ora apa-apa. Mau limbukan terus kok diteruske meneh limbukane kok sing karo. Lah terus piye Manikmaya? Babar pisan saged mboya saged kersa mboya kersa Kakang Ismaya nala garing lan Petruk kedah purun sartanipun kedah kesdu. Kula kanthi minggah wonten ing Kayewangan. Piye Bagong? Apa, Pak? Aku arep dijak munggah Kahyangan karo Manikmaya. Kira-kira kowe nek tak tinggal ngono kepiye? Ya ditinggal ora apa-apa. Bapak arep dijak munggah Kahyangan ki engko ora ya mesti digawani plemper tangga jiwa. Ora apa-apa, Pak, ora apa-apa. Waton kabeh nggone bapak arep munggah Kahyangan kuwi kanggo srana anakmu ya aku iki kasil aku arep bangun desa lakonono. Ora apa-apa, Pak. Sing penting mengko bapak bali nggawa wujude plemper tangga jiwa, Pak. Nyan seswa matur marang risang mahayaki sarwe para kadiparan karasaning iwang utipate nek pancen ngono karepmu gandeng anakku Bagong wis ngelani sartane dheweke sago nek to tak tinggal dhewe. Inggih Kakang Semar babar pisan ulun menika ugi badhe maringaken wujudipun mlemper tangga jiwa. Nanging langkung prayoga menawi Kakang Ismaya menika
langkung rumiyin kula aturi supados tinja wonten ing Kayiwangan Suralaya. Nek ngono ayo nala Gareng Petra ayo tak kandhi to Le. Monggo Pak kula dherekaken. Ayo Pak tak dherake. Ngati-ati lho, Truk. Bapak karo Gareng. Ya Kang. Bapak pergi dulu. Hati-hati, mulai nanggo wedoan ora. Saya ganggu. Wis kok ngene iki terus arep ngopo? Ha inggih kula piyambak mboten mangertos. Lah kok Mas panjenengan menika malah negaken dumateng tindhaipun inggih menika Kiai Ismaya kalian Ki Lurah Petruk kalian Ki Lurah Gareng. Lah piye wicekno wong can niate Bathara Guru arep menehi bebungah karo bapak. Oh ngaten no. Ning mungkin dados ning kawuningan. Ki Lurah, ngapa? Adat saben ingkang sampun, adat saben ingkang sampun aja dadekke siji. Dadi adat saben. Nggih. Sampun ki wong nek nggon aku kono ki. Nggih. Ngapa? Adat saben ingkang sampun kelaman menika pendak-pendak Wangpi Kulon Manikmaya badhe paring bebungah wonten ngarsanipun Kyai Semar Badranaya menika janjanipun namung samudana. Piye maksudmu piye kok aku radong samudana piye? Lagu sesideman kae. Lho senes. Lah apa samudana ki apa? Samudana mriku namung etok-etok, samudana mriku satosipun mboten kababar dados pakarti nanging namung kandhek wonten ing pangucap. Walah ngapusi. Inggih. Terus lah kula ajrih menawi ing sak mangke anggenipun Ki Lurah Semar dipun beto wonten ing Kayangan mriku namung badhe dipun gendhak sikara tumuli mboten siyos dipun paringi bebungah mboten iso diparingi wujudipun pranatangga jiwa malah Kyai Semar dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candradimuka menika ingkang kedah dipun ngantos-atos lho Ki Lurah. Ora kowe mbok aja ngawur to manuk kok ngedeg-degi aku lho mboten kateges kula mriku ngedeg-degi mriku babar pisan mboten. Awit kula piyambak menika ugi sampun nate midhanget pangandikanipun Ki Lurah Semar Badranaya bilih jatosipun Iwangpi Kulon Manikmaya menika mboten lahir batos tuwin mboten mathuk mboten remen menawi Kyai Semar Badranaya tesih gesang mring Madyapada Ki Lurah kagatri sang kapirango rinangkul kinempet kempet sang retnaning bawana yoke tukang malang ati yoke tukang kutuk arep walah kaya terus piye iki sampun ngantos waskuwatos menawi ing sak mangke Ki Lurah Semar Badranaya sak kadang jengandika nggih menika pun Ki Lurah Nala Gareng Lurah Petruk Kandhong Bolong badhe dipun gendhak singkara awit tartentu wonten sampun badhe wonten ingkang mbelani kalian ingkang Rama lan para kadang-kadang jengandika Ki Lurah. Terus apa sing mbelani nek aku kaya ngene iki kok ya mau ki dadak tak tegake kok ya mau dadak tak keparengke ngerti tak gondeli nuwun sewu kula kinten jengandika Ki Lurah Bagong piyambak saged nrenggalangi marang niatipun Sang Hyang Manikmaya ingkang boten prayogi. Maksudmu
kula aturi lerem sametawis kula badhe nyabda wujudipun Lurah Bagong supados sak mangke saged minggah wonten ing Kanyiwangan Suralaya kanthi gampang Lurah. Aku arep dadekke apa? Manut aku ke man. Karang kowe tak mongken biyen kok ya man. Nggih. Lah menawi sampun wujud kados mekaten menika tartentu sing ngandika Sang Lurah Bagong saged munggah wonten ing Kanyiwangan Suralaya kanthi gampil. Aku dadi apa ya? Panjenengan dados panengah Pandhawa Raden Arjuna. Awit Raden Arjuna menika nggadahi wewenang munggah wonten ing Kanyiwangan menika mboten badhe wonten sarosikunipun, mboten badhe wonten inggih menika walatipun saking para Jawata. Heeh ning mengko nyetrum e. Ah terus iki piye? Lah inggih nuwun sewu karang kawontenanipun Jawa. Heeh. Grane kodanan nyetrum cangkem majegrak. Aku dadi Janaka iki man. Sing andika mriku dados wujudipun Raden Arjuna. Wela dalah. Wong ilahing lho. Kok ilahing pripun? Janaka iki Raden Janaka mriku mboten kok ilahing. Wong ilahing mriku dewa. Jagat pangesungkur wayah loro jagat. Wasisaning Bathara. Lam-lampar jiwat. Boyo mirat boyo ingsun. Sun remet dadi batako. Kakang Senggono. Kok yo ngawur. Yo kleru kok yo. Senggono sak kulina. Ayo. Sampeyan mriku kok ya sing aneh suwantene coba. Iya. Ayo. Kakang Anoman wonten dawuh Raden. Ndak suwun supaya sira Kakang Senggono njaga mangkanen ana ing Padukuhan Mringapus. Mergo meneng aku bakal lumarep ning Kanyiwangan Suralaya. Bakal suweneng saning wong kulon manekmu. Mergo ndak rasa nggone Kakang Semar buyung ning Kanyiwangan kuwi mengko ngomong bekal digawe cinta kengkrenah pacing Kakang Semar bodho. Nuwun sewu panjenengan menika guneman napa kombang ajeng isep madu. Ah wis ya pokoke ngene wae tak budal aku. Nggih ngisraken dawuh. Lajeng kula kedah menapa? Kowe takon jaga pring ngapus. Aja ngasi ana cerita sumuruping dom kewalik. Dom sumuruping cerita ingkang blaber ning jaratan. Daratan kok jaratan. Enggak, ya kuwi pokoke. Wah, jan wis rumasaku kok. Terus aku nek wis munggah kayanganku aku terus piye? Nggih. Matur kemawon bila badhe mboyong wangsul Kyai Semar Badrana ya ngono. Nggih. Nek ora diparingke menawi mboten dipun paringaken jeneng andika mriku nggadahi kadigdayan. Tartemtu ing sak mangke saged ngamuk wonten ing Kanyiwangan Suralaya. Wel apik. Gaweanmu kok apik timen. Nggih. Menawi mboten sae senes gawean kula. Heeh. Wis ngono wae aku tak munggah kayangan. Nggih. Tak jaluk kanthi banget reksanen kanan Padukuhan Mringapus ya man. Nggih. Ngestaken dawuh sing andika Lurah Bagong. Heeh.
aja turu sore kaki ana dewa ngang jagat nyanging perkara apa kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bageyane pun wong melek sabar narimo Mas Turama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Ismaya Kakang Semar Badranaya Manikmaya sekawit nggonmu ngandhi kelawan aku karo anakku sak kloron munggah ana ing Kahyangan Suralaya lah kok kanane Kahyangan wis kabangun kaya ngene eloke wiwit biyen jaman aku isih mapan ing Kahyangan urung kaya ngene Guru apa wis malih to Pak iya aku ki merga ya ora tau munggah Kahyangan mesti aku karo Petruk rak ya ora ngerti kanane heeh Wela. Pun gek napa wigatine kula ndereke aku manut Manikmaya. Arep kepiye? Kakang Ismaya. Piye? Sayekti ulun boten arumaos sekeca. Wahaya raosipun manahipun ingkang arayipun Bathara Guru. Awit ulun sampun nglepataken anggen pun Panakawan Bagong. Terus karepmu? Monggo Kakang. Babar pisan wujuding mlemper tangga jiwa badhe ulun aturaken wonten ngarsanipun Kakang Ismaya. Babar pisan nanging saderengipun Kakang Ismaya kundra tering Madyapada kula aturi ngarahapi wujudipun mlemper tangga jiwa kula aturi ndhahar wonten ing madyaning Kahyangan Suralaya Kakang mareka den prayitna semore reseka bale lah nek ngono aku mengkari manut malah aku sepisan bae durung tau ngrasake wujude pelemper tangga jiwa matur nuwun ya Guru inggih Kakang Ismaya dawah sami-sami nala Gareng Petruk wonten dawuh ngapa Pak kowe kawula cilik bakal iso ngrasake daraning para dewa jan bejo kemayangan bejo kemayangan iso tak nggih ijol dingklih sing kalu iki kowe iki senengane kok kaya ngono ora lah nek ngono coba endi sing loro tak pangane tunggale tak gawane bali Manikmaya Indra Cawisna ngestaken dawuh Rama Kulun pangan. Dosena aku semanten tan prayitna Sang Kilurah Semar Badranaya sangganing para putra Kilurah Nala Gareng Kilurah Petruk Kanthong Bolo andhahar wujuding pelemper tangga jiwa tanuning bil wujuding ponang pelem sampun dipun paringi wujuding daru beksi wisa miang racun
nalika semanten dados datan eling Panakawan niku wau gladran depani bantul wonten madhaing bae maju kundha kelakon panjangkan Iwang Manikmaya nggon panjenengan ulun bakal gawe ringking para Pandhawa guntur geni guntur angin cemplungna Panakawan ana ing sak madyaning kawah Candra Dimuka guntur geni guntur angin Boya pangling wayah ulun Arjuna panengah Pandhawa setya margana padha kanthi raharja saprapta kita ana ing Kayiwangan Suralaya nunamit pasang kali mantap dinebinong ledun demawing tawanten linepat ning tolak manupulun paduka miji piswanipun ingkang wayah pun pamadya Pandhawa wilujeng suwan kumbet manggalangan setunggal sinasa wonten dalan mau nyumurupi priyayi putri ingkang dastripun nyelempit teka ngawu gawar ngawur kang dadi gunem kita nyuwun pangapunten kula ngaturaken bekti kula kunjuk bukulun ya ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana kewulun sampun sanget anggen kawula pundi mugi dadosna jecimet Arjuna padha kanthi raja saprapta kita Iwang Pikula Nendra kawulun wilujeng wiswanipun ingkang abdi pun manengah Pandhawa bekti kula katur ya Arjuna ulun tampa Arjuna wonten timbalan apa kang dadi darunane wondene jeneng kita mungganing Kayiwangan Suralaya kamangka tanpa tinimbalan pukulun kawuninipun bilih praptanipun ingkang wayah pun pamadi wonten madaning Kayiwangan Suralaya menika kawit kula midhanget pawarta bineta mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging karana ingkang sampun semebar warata kula mireng kabar bilih Kakang Semar Badranaya minggal wonten ing Kayiwangan lajeng mapanipun wonten pundi kula Wong Mastu nama Sidam Arjuna kula wonten timbalan yen to jeneng kita nanjake ana ngendi denenge Kakang Ismaya saat manjane wektu dina iki wis ulun cemplungke ning sak madyaning kawah Candra Dimuka Permadi kesenian pukulun piye Pramadi teka gangsa luka nanta kok mboten laras nuwun sewu menapa paduka Iwang Pikulun Manikmaya menika mboten gadhahi raos tepa slira kelan ingkang wayah paduka piyambak jalaran Kakang Semar menika ageng labu-labetipun tumrap Arjuna lho banjur jeneng kita arep ngopo pukulun babar wisen kula badhe mboyong wangsulipun Kakang Semar Badranaya ing kareng kadempel mboya isa merga Kakang Semar ya Kakang Ismaya wis lebur ana madyaning kawah Candra Dimuka keparet
Dewa Tridasa watak nawa jebul ora kebeber dadi pakarti malah sajak ana dewa watak engkara budi candala bukulun lilarana kula ngamuk wonten ing kayiwangan menawi paduka mboten saged ngunduraken Kakang Semar Bukulun guntur geni guntur angin sirnakna Arjuna guntur geni guntur angin tatanan teka guntur geni guntur angin mboyatu momo keparat kita Pramadi ngongasake marang kapawiranmu ya perkara iki ulun kandhake kadang kita para Pandhawa jeneng kita bakal nampa pidana saka negara Indraprastha Pramadi kulun mboten melajar mboya lho teka mboten melajar merga panjenengan ulun mboya wedi kelawan jeneng kita sartane panjenengan ulun mangerteni sapa ta sejatine jeneng kita kuwi Arjuna waduh pukulun menawi ngaten paduka saged ngunduraken Kakang Ismaya nggih Kakang Semar Badranaya mangerti Arjuna yektine Kyai Semar Badranaya durung dilebur ning kawah Candra Dimuka nang taksih dipapanake ning sak pinggiring kawah nyuwun pamit Bukulun matane Rentro kowe nglabuhi aku arep mbangun desa ming arep mbangun ming sithik jane ming sepele lah kok nganti toh nyawa kaya ngene Pak mongko raimu ngedep geni kaya ngono biasane ngedep liyane wae sak wis dogap-dogap mergo leteng Pak mesake timen reng mesake timen ayo bali aku ra ndek kanca sing gara-gara sapa nek kowe do nang kene sing gara-gara sapa aku ra ndek kanca nek kowe do mati Pak Rentro oh alah ben sembahyang ulun kaparaba risang amor bingrat mring sahanan ingkang mring kanan sing tasih
Oh, Mas Trama Sidam saring bawana langgeng. Arjuna menika pukulan padha wenang. Iya, Panakawan Bagong nggih. Senajan to kula dereng nate pinanggih nggih namung sepisan iki. Ning kula nate diimpeni panjenengan pukulan. Iya. Yektine pancen panjenengan ulun ingkang paring sasmita kelawan jeneng kita. Kalamun to pancen jeneng kita kepingin tuwin ngersakake desa kita. Ya pedhukuhan kita ing mring ngapus. Desa ayem-ayem tata titilan tentrem meneh. Jeneng kita kudu nindake lan miwiti mbangun desa. Walah, aduka ta pukulun. Iya. Kula ingkang paring wisik kelawan jeneng kita matur sembah nuwun. Terus nek ngaten iki pripun iki? Kanane bapak kula kali kakang kula sakloro nek ngaten iki pripun? Bagong wonten dawuh. Mboya perlu kita kuwatir. Merga panjenengan ulun mengko ingkang bakal paring pengayoman kelawan jeneng kita. Kersanipun ulun bakal manuksma ing nganggo kita Panakawan. Wah, matur nuwun. Mulan mara sang Arjuna Asmenara kang kamanungsan kasrepan tengkae mangsa nderang padha katang wis diparingi kekuatan karo Sang Hyang Padawenang. Tak kira aku iso nek ming nyadarke bapak gareng karo Petruk mandi ucape Sang Arjuna. Lho. Samuriris eka balik pangam titiane kandayane Trisanya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar meleng lintang Bima Sekti. Ndara Arjuna mboten nginten mitulungi kalian jasatipun Semar. Ndara karya lecek dengkul. Ndara Janaka mitulungi kalian Nalagareng. Nulungi kalih kula Ndara matur nuwun. Kalih sinten le tindak munggah teng kayangan. Pak, iki aku lho Pak. Ndower. Lah. Kok iso dadi wujud Ndara Janaka barang iki karepmu kepiye? Lah kok malah aku tok tulungi. Piye aku bingung kok. Ora kok iso dadi wujud kaya ngene. Wis dawa critane. Anoman mapan nang nggone dhewe kae mbantu karo aku, Pak. Apik. Terus iki piye? Rumangsaku manik maya ki saya le keterlaluan. Rumangsaku nek ora dikapokke kok senengane. Sak kaya ngono. Ayo tak dandani. Yo.
kakangku apa? Arjuna, kula wonten timbalan Koko Prabu. Nggone Syadilan pun Kakang Prapta ning Karang Kadempel kok dadi komplang kaya mangkene. Wah, aku dhewe ora weruh. Ana ngendi dununge Semar Badranaya, kamangka Puntadewa kakangku banget ngure butuhake kelawan Semar. Lah iya. Yo. Lah banjur apa kira-kira Syadi ngrasake apa? Kok kaya ana perkara sing ganjel, engko gegek ana apa-apa sing dirasake karo para Panakawan. Kresna ulun ingkang lumarap Kresna. Sembah liring ulun kapara parisang amor pengrat mring sahanane ingkang mengkanan sing tasih mawe buka kang masiring telan yang kanan mamuju ing wang Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk Pukulun. Iya nata Ndrawati ulun tampa. Guru kakekku aku ngaturke basaku katuru. Bratasena ya ulun tampa. Yo. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula konjuk. Arjuna sing gedhe pangapura kita ulun mboyan nampa sembah kita. Liripun kados pundi? Arjuna wonten timbalan. Teka jeneng kita kuwi satra ingkang mboyan duweni pemaler. Teka weswani nerak pacak narajang perbatang. Teka jeneng kita ngamuk ana madyaning Kayewangan Suralaya. Gembela sirahmu gleleng pacakmu. Lho mangke riyen. Teka maduka Hyang Pikulun Manikmaya maring dawuh bilih Yayi Arjuna ngamuk ing Kayewangan Suralaya. Kresna wonten timbalan. Dustun temen ing ngatasi ulun iki nalindraning para dewa. Teka kalah nglawan dayaning Arjuna. Lho, Arjuna Syadi nindakake apa? Syadi duwe tumindak apa nganti kaya mangkene kedadiane? Koko Prabu saestu. Blakasuta. Kula mboten nindaken menapa-menapa. Syadi blaka lho, Di. Tinimbang kena walating dewa. Wah, jlamprong caidan. Kowe ngopo? Nganti guru kakekku dadi kaya mangkene, gawe kuciwane Manikmaya kakekku. Kakang Mas Babar wisen Pukulun kabedhal dada kula kapendheta manah kula mboten rumaos ngrisak kawontenan wonten ing madyaning Kayewangan Suralaya yen to jeneng kita mboyap percaya kelawan pangandikan ulun marga diage ulun kanthi munggah ning Kayewangan Suralaya Kresna monggo Pukulun.
Jaka Lodang pranyata sasmita gaib gumalare dadi jangkawa sapa wae kang angrantuk antuk pitutuh yakti marti kang gesang rahayu yuwana tanes kala tan mingar keblating widi pekat-pekat nyekat lakuning kodrat nek wis kaya ngene kuwi dadi wong sing paling gleleng sak antero. Aku dadi apa ya, Pak? Kowe dadi Bathara Guru. Kowe lah wong ilahing Kakang Ismaya. Kakang Ismaya, wong ilahing Kakang. Iya Manikmaya ya. Nggih, Kakang. Ulun kinten kayangan ke taman gara-gara lah Kakang anak apa to? Mangapur-purahan tengarane ngajoret kang magara kangsa menika pukulan Manikmaya wong ilahing nata Dwarakaya. Lah kok sampun pratonten mriki pukulan dudu ulun iki dudu Manikmaya. Lha lajeng sinten? Ulun iki Manukmaya Kresna. Seswa matur marang Risang Mahayogi sarwe prakadiwaran Astungara sidam teka jeneng kita wani ngembari marang panjenengan ulun Arjuna. Iki wujude Arjuna mau ingkang gawe rusak kanan kayemangan nyun pamit nyun palilah badhe kula panandhasipun menungsa nika. Arjuna wonten dawuh Kaka Prabu. Engko sikik Syadya aja waton mung arep mateni kelawan panjalmaning Iwang Pikulun Manikmaya kae. Ndiripun kados pundi? Coba to sawangen mengko kowe mesti bakal getun. Mangka anggro sesumbar mawa lindro bumi gonceng pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ya Manikmaya ulun tampa dudu dapur iya Manikmaya ulun tampa inggih sewu-sewu lepatipun ingkang abdipun Manikmaya diageng pangaksami pukulun
Manikmaya kula wonten timbalan yektine pancen jeneng kita luput. Mula panjenengan ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Manikmaya kula wonten timbalan sadurunge panjenengan ulun menehi pidana kelawan jeneng kita luwih dhisik paringna wujudi plemer tangga jiwa kelawan Panakawan Bagong ingkang lenggah ana ing sakmburine panjenengan ulun iki ngestaken dawuh ulun. Panakawan Bagong, kula ulun wis gek salin. Dadak nganggo sandangan kaya ngono, golek tangan ning ndi? Niki wae tenggen operasi kok. Tur niki niki kleru tangan kiwa kok niki. Malah kiwa kabeh niki. Ajeng malah kleru kukur-kukur. Ya wis yen to wis jinangka apa kang kita karepake ulun kundur makayangan. Ngatos-atos pukulun selak ketinggalan bis Bagong. Nggih. Dewa kok ketinggalan bis. Pak. Iya. Lakon nek bangun desa. Ora Manikmaya matur nuwun ya, Le. Ya. Ya. Kembali. Sapa kene Bagong? Menika gawean kula. Weh, ora edan to kowe? Ora edan. Lho edan pripun? Ora edan to kowe? Edan liripun kados pundi? Kok nek kowe mulih ngeloni bojoku? Aku nek kemeng kaya ngono. Kaya ngono. Senengane kok ora. Kowe gak baleke lemu gawe saka apa iki? Pun gek bali kaya wingi uni mawon. Aku ya isa-isane nglakoni inggih. Wong menika kajengipun wonten ingkang gara-gara. Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Ngopo ya, Pak? Teko-teko ngeplak. Man inggih Ki Lurah Semaraya. Piye apa kira-kira kowe sida? Njaluk wedharan ngilmu lepas sangkan paraning dumadi. Merga iki wis kelakon nggone anakku Bagong bangun desa. Ketite iki mau wis dipendhem wujude.
pelemper tangga jiwa. Pun langsung kula pendhem. Pucuke kula krikiti sithik wae. Wong dugal tenan ora. Ih kula purun, kula sagah Kyai. Kae Dewa Srani Udurna. Tatanan Anoman Dewa Srani. Rantatan ngenteni lakon Semar bahkan lakon tak pateni Marat. Samadangi jagat tuk mongo paneng gunung nduraken ki Lurah. Wis ya sampun. Takono Sinuwun Ndarawati. Wah mumeke wong ki. Den prayetna semurire seka bale tityane kandayane trisanya purnama sasi Ndara Werkudara dipol kagem guya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Ndara. Yo merga sak biantune sampeyan nek sampean mboten diomongi pukulan Manik Maya, mboten diomongi Bathara Guru mesti mboten isa manggihke kalih kula. Yo kabeh kuwi merga saka pangudi sartane pambudidayamu. Nggonmu tansah numindake marang tumindak kautaman. Ming sak derma nglampahi kok, Ndara. Wong urip niku tanpa pawitan, ora njaluk, ora nyilih. Ora ngemis ming dikon nglampahi urip nggih kula lampahi sak kanthi ikhlas lahir lan batinipun Semar. Yo nggih. Gandeng kaya pun purna lelampane
kula tak ngaturaken panuwun kalih sampeyan sedaya lepat kula nyuwun pangapunten. Nawi kathah ladohe ngatur kula anggen kula gegojekan dalu niki. Yo Semar ora dadi ngopo nggih. Mbok menawa kae luputku aku kok njaluk pangapura. Mboten wonten kirange mboten enten lupute sampean niku kok senengane kaya ngoten. Malah kula ngaturaken panuwun mugi-mugi sak pengker kula namung saged ndedonga. Sak pengker kula sak rombongan mugi-mugi warga ing mriki pinaringan dirga yuswa panjang yuswa. Dadosaken dinten-dinten ingkang bermanfaat. Pendak-pendak dinane tansah pikantuk kaberkahan saking ngersaning Gusti Kang Arya Loka mboten pedhot berkahing Gusti Ndara. Yo Semar nggih. Musana panutupe ngatur sing do lara ndang do Maria. Sing do kangelan nggone golek sandang pangan, sing do kangelan golek gawean ndang do entuka gawean. Sing do urung duwe bojo ndang do entuka karo ketemu karo jodhone. Sing wis do rabi ya muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Sing do duwe utange 100.000 mangatus munggah 1 juta nganti tekan 7 juta muga-muga ndang disaur. Yo Semar nggih. Muga-muga ndang dinahi berkah dening Gusti wekasan iso nyaur utange sedayanipun. Yo Semar yo nggih. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh kabehane ora ana alangan suwiji apa Pungkasane ngatur Sura Sudra Janing Kangrat Subra Solah Tawing Darmastuti Jaya Jaya Wijayanti matur nuwun Ndara golekane ampun lali.